Allah
Iya. Oh. Oh ya. Solo. Oh a. Oh a. He a he. He a he.
sedang menari, saya ini sedang menari. Tari putri si kuda kepang, tari putri si kuda kepang, bikin hati menjadi riang. Saya ini sedang menari, saya ini sedang menari. Tari putri si kuda kepang, tari putri si kuda kepang, bikin hati gembira riang. Ayo, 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 ayo. Monggo sami mriksanana kesenian jadilane jadilan kudu laksita. Monggo sami mriksanana kesenian jadilan kudu laksita. Ayo, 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 ayo. Tentang reneo, waktu sami mirasano, kesenian jadilan kudu laksita. Jalan.
inggih lakune kutha Makawa manungsa warane kekondo kang citarita inggih lakune kutha Makawa manungsa Oh ya. dak tuk dak Ae. Oh ya. Ae. Oh ya. dak tuk dak Ae. Hei, ayo aksi kalau iki suwarane kekondo kang cinarita inggih lakune kutha Makawa manungsa yo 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 warane kekondo kang cinarita inggih lakune kutha Makawa manungsa Di atas mulut, di atas mulut, siapa mendengar iklan gunung mana yang paling tinggi gunung mana yang paling tinggi tidak melawan gunung Merapi Ora becik maksa wong liya, ora becik maksa wong liya, lamun sadar mesti bakaya. Sono mandi di laut ikan tutut mandi di laut kena ombak bergoyang buntut adeng-adeng di atas mulut adeng-adeng di atas mulut jadi pandang muda kepencut Ora becik maksa wong liya, ora becik maksa wong liya, lamun sadar mesti bakaya. Kesikon lima, jalan-jalan kesikon lima. Simpang 5 kota Semarang Simpang 5 kota Semarang ngajarake tindakan kebudi luhur ngajarake tindakan kebudi luhur Kanggo gaya urip bangsa adil makmur, kanggo gaya urip bangsa adil makmur. Gotong royong sifat putri kang luhur, gotong royong sifat putri kang luhur. Gusti nanam duwe watak butut
Oh,
biasa Kudo Laksito. Sampun, Nah, ada Adik Jeh. Selin Seulintang, ada Mas Jeh. Rial juga. Ada Mbaknya Opa. Mas Halo. Heri juga. Nah, kumpul bareng ya. Ya Jeh. kumpul Kudo bareng. Laksito. Kepanggih malih. Nggih, Ing kepanggih dinten malih. Triyaya. Bener. Ing aturaken sedaya kalepatan kawula sak rombongan mbok bilih kathah lepat dumateng sedaya pamriksa ingkang nyawiji wonten ing kalodhengen siang sonten punika ngaturaken minal aidin wal faidin mohon maaf lahir dan batin. Lagon pabuka sampun kiatur wonten ing ngarsa panjenengan sedaya saking para pamriksa wonten tombo kangen. Nggo nambani kangene ya Mas ya. Jeh. Apa kangene? Heeh. Jare kene meh iki jelas sesasi wingi cetha ora nyanyi to Mas Cetha. Desa. Nah, iki kok tombok kangen ketemu nang kene. Dadi umpama engko yuk gradul-gradul rada kleru ya dimaklumi. Lah suwe ra mangan. Nganggur jale. Obat iki sing lagu lawas ora kelingan sing Lagu anyar anyar ora ora bisa. apal ya wis ya ngono kuwi Mas. Anane mengkur diam. Ya wis. Sing jenase gradul-gradul ngono Mas. Wingi poso mangape mengkur sahur karo buka ya. Ha iya ta Mas. Oh, tenane. Wah. Kono melu sahur melu bukane awan madang. Iya, ulak to kuwi. Mbok ora diumbar wadine kancane. Aku tak seneng ngono kuwi kan. Kowe ora percaya ora apa-apa karo Iya. aku. Sing penting sik dipercaya Bang. Was, cetha Yo, kuwi. yo kuwi Insyaallah. kuwi utama kuwi nek. Iya. Ya makane kuwi mau ngomong gelang anting didoli. Heeh. Kanggo Emang nek- bayar Ora nek kono tombok badan ngono ya kok kita ya. pun Mesti tombok. ada. Ya, sarangan Ya, Mas. monggo. Nanda dan kawan-kawan. Mas. Yo Mas Nanda, yo. Pramasti Wasik swastika. ya. Hey, hey, hey. Sepi sonyorori
sesasi ya ora. Sesasi, aku rong sasi, Mbak. Manda kecedet Ya sedidik padha ra ora apa mung tapi kecethit wae seblero ya. iki mungkin jane kene iki padha kene to. Ning dilalah kene iki ana semute nyelempet nang kene iki ceket ora to. Ngono kuwi ta. Kaget. Aku ngono kuwi mergane aku murah neng kok ngisor. Oh, ana semute gonteng apa to. Alah ya wis ora apa-apa nek ra ngono kita gayeng. Mas Nandani iki dibacutkan apa ajeng dolang rumiyin? Once, monggo. Kita hadirkan tembang-tembang bersembah kudo Laksito. Yes, Mas Medal, ayo Mas Medal. Yuk. Oh. Manuke sapa lho, Dik? Manuke kae. Coba coba melempar manggis manggis kulempar manjat jaba coba coba melamar gadis kulamar janda ku dapat. Yo, yo. Ayo kondur ya, Mbak. Yo. Ayo. Sakno Mas. Yo bantu, yo bantu.
Ya le api ayo. Iya. Oh, Iya, iya, iya. oh, iya. Oh, iya. Limo. Papat karo limo. Yuk, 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 yuk. Iya. Ya wis jan loro. Big. Sampun niki. Udah cepet rambung. Heeh, dia man-man oh Di dasare mana-mana. iki ayu-ayu. Dasare nek ayu-ayu ki pokoke dinteni nganti penonton iki saya akeh ta. Heeh, Ngomong Mbak. ketemu. Aku selak pengen ketemu sing ganteng-ganteng sing nang mburi kono. Ya kowe kono Kowe, kowe Keri. mburi sik. Mbak Nia, yo ak dhewe ning Pri, mburi yo. Mas. Ak dhewe jatahe sik ning mburi kae. Heeh, engko aku jatahe sore. Gelut ya ya piye? Gelut ya. Wong aku ke garek nyawang sing ayu ki sing mondo suwi kok ya Pak Heri yo. Iya. Lah apa aku kurang ayu? Ya wis aja nek karo kono kan ya wis. Jare makno mau apa? Biasane Ku wis teng ngene. coba melamar gadis. Ra melu-melu aku bali dhisik. Gadisku lamar tanah sing gelem. Kan jenenge Rizal iki ngono kuwi. Ora. Jan Mas kelacon jadi lek ro Rizal. aku ki cet semangkean ngono Pokoknya kuwi kok Mas tenan aku Aku ora. nek wis jenenge diapit ngene iki wis pokoke gari milih to. Heeh. Dari milih sing arep sing perawan apa sing anu. Iya. Heeh. Sing anu ki sing apa? Ora Mas aku ora arep nyebut. Sampean daftar lagi dhewe lho. Ini ngertine sampean ki sik gadis. Lho aku cet gadis Iya, kok. sik. Sing ngomong kono rondo ki ya sapa? Nah. Ah. Ya Mas Rizal. Iya. Milih arek duet karo sapa? Engko Ya, genten-genten. manut. Apa? Ya nek iso ki genti-genten, Mas. Heeh. Nek iso ki ngene kancane ya Heeh, disilih. ya. Nek sing ngene Ngedene. kene aja nganti disilih kancane. Dhewe dhewe ben awet ngono ya. Wah. Ya. Santai-santai. Bu. Apa sih Mas? Apa iki lagune Mas? Terus seringan kudo laksito. Sampai iki sak duweni aku. Sapa iki? Iki ana sing genah ora? Ayo Mas Heri. Beteng rasane Tani joget. ati kandana sengiting liyan anyawa aku kowe lapo katresnan kang mas wong bagus tatalo ojo selek katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoban ajak tumpakno ngendi katresnan iki sliramu rasa
bergembira dengan sukacita bersama kuda Laksito jadilannya Yogyakarta. Ayo. Mundur.
yo yo. Oh ah oh. Hei. Iya sebut gatur. Iya. Heeh, betul. Ah. Laksita. Disusul anake ya. Mas ning ngene iki Disusul kan ra anake. ketok to Mas nek arep gleling ra iso. Ra iso. Cari sopo? Jare sapa? Oh iya ta? Cari sopo? Ya ampun. Coba, eh. Halo Le Salim sik karo Bude. Boleh gondelane Aja lari loro jalan to, sangu Mas. ya aku ya. Arep tambah ra Mas? Nyuwun sangu ra karo Bude. Iki modus. Nyuwun. Ora. Modus aja anake iki. Ah, Ben iya. dong wae sangu. Ayo betul lah. Aku nggawa anakku yo an. Cari Anak cari modus. cari iki anakmu karo aku. Oh, iki to, sama Fahri iki to. Iya to. Ya. Ayo Mas apa meneh iki? Moga kalau cengkeken tembang-tembang cadaipun Iya. lumantar kudu Laksita. Iya ya. Ayo dikasih. Iki Saya Rial rek Apa jajal iki? Nika. Apa iki? Oh, loro ati loro. Heeh. Jajal Nia jare. Oh. Jajal piye? Kan jajal aku. Sidane Oh, karo iki karo Mbak Sewu wis etok iki kan jajal yang. ayo aku kan kuwi karo aku oleh iki. Oh, lah Nah. iki. Metu iki. aku karo kono kan durung to. Ini jajal sik, tangi sik ngatur sik. Jajal. Ini. Nggih, sembrono. Engko tak japri ya. Engko tak japri nek anu engko rasane piye ngono ya. Rasane nyanyi iki maksud iki kepenak ora? Cah kok lancang. Jan ngono ku ya. Arep muni botuna ngono aku. Wis meneng ora. Ya Mas ya, dhewe nangani loro ati loro ya Iya. karo Mas Rijal Sanjaya. Dan juga Nia Octavia. Heeh. Wasik yo bersamaku Dolan Sita yo. Cucun. Oh ya. Oh ya. Kurang apa aku iki dadi wanita. Orang opo. Aku iki kene tresno. Nyatane. Nyatane sliramu ngarani ati. Aku wis ra bisa ditandani. Mripat iki ora bisa tak kedhepke. Yen terus sliramu jejer dheweke. Ando matresno nombar nasu ning asmara. Lali aku yen nyanding wanita liya. Yo wis milio kati bojoku apa bojone wis milio milih aku apa dheweke bola bali mung gawe kelaning rasa rasa tresno sliramu ra bisa njaga ayo nih ayo Hey. Bola
Didukung SPN Audio Sound System. Dua sampun Mbak Nia. Iki jan wis lara atine wis ping loro nak. Sapa? Aku. Oh kowe. Heeh wis iki wis pokoke wis ora arek meneh-meneh aku. Aja meneh kok ndak tambah meneh kok Mas. Pokoke wis selin karo Nia wae wis ora liya-liya. Ya. Ya. Kok ngono kok isih wani-wanine nyebut aku karo Mbak Nia iki lho. Mas Heri kowe milih sapa? Aku milih kabeh. Oh iya. Ora tampikan. Ora rebutan. Mas. Iki sing ngarepe jenengan saya. Ora kemaruk lho, ora kemaruk kene iki dibagei. Kok sik omong. Di sing slow. Ayo, Disarek kok lanjut ndak? Ya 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 ayo podo minggot timbang minggot ayo podo bali
Yo. Konten. Ya Pak Setio. Ayo. Oh. Iya. Hey. Oh, Yo. Pranyoto den pancen oye Ayo balik ayo. Yo. Ayo, Iya. Balik. Yo. Oi. Oh. Yo. Konten. Gandes ya.
ayo. Oi. Os. Yeah. Yo. Dumateng Ketua Jadilan Kudo Laksita kasuwun mlebet wonten ing kalangan. Sepindah malih dumateng Bapak Ketua Kesenian Jadilan Kudo Laksita kasuwun mlebet wonten ing kalangan. Sumangga. Ara.
Ara. Ye. Piye jadilane jadilan kudu wasita ora larang ora gawe pirang menarine ayo pancen ayu tenan he Ayo. Ayo.